Sakinah, Sakinah, Mawadah, Mawadah, Warohmah, Warohmah. Semoga cepat dapat momongan. Momongan, momongan. Semoga, semoga. Hai, kami dari Sanjaya. Ucapkan selamat menempuh hidup baru. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warohmah. Amin. Hai, shoot ya. Rosus nih. Kalau Dinda. Selamat ya Dinda. Sekarang ya. Thank you.
Yang kami hormati Bapak Ibu, keluarga besar dari Bapak Sugeng Riyadi dan Bapak Abdul Munib, pada perhelatan ataupun prosesi resepsi sekaligus adat Jawa Temumanten ini, tentunya yang pertama yang bisa kami haturkan adalah rawuhnya rombongan Pinanganten Putra akan diarak menuju tempat ataupun sasana di ing siang punika, mendekati tempat pelaminan pada kesempatan hari ini. Setelah kirab Pinanganten Putra akan diserahkan kepada Bapak Abdul Mustaq Ipung Mustaqim, nyuwun ngapunten panjenengan Bapak Ipung Mustaqim ingkang badhe masrahaken sak rombongan sak beretipun Pinanganten Putra, katampi dening panjenengan Bapak Mulyono ingkang sak menika sampun sabda siyaga nampi rawuhing Pinanganten Putra lan sak pangombyongipun. Nun dumateng para rawuh, para binis sebuah jisepuh yang dateng kinurmatan. Ingkang sami menika sampun sabda siyaga wujuding kirab Pinanganten kalajengaken panggih ya teman-teman. Kula nyuwun para binis sebuah jisepuh ingkang luwih mangertos tata adinata anggih menika wujuding nguri-nguri kabudayan wujuding panggih ya teman-teman. Ingkang Roro Sirebating Roro Dinda Febrianti Atmojo Putri panjenengan Bapak Sugeng Riyadi miwah Ibu Suparsih sampun daup marang Mas Bagus Ahmad Rofiki Atmojo Putra panjenengan Bapak Abdul Munib miwah Ibu Suwarni. Wujuding kirab Pinanganten Putra kaendring gending mahisa ya kebo giro sumungguh. Yang sajroning sasana ati salebeting kalbu ngucap puja-puji syukur maring Gusti kang murbening dumadi yang murbening jagat sinaga kang jinandra wujuding tata adinata wujuding hormat wujuding nguri-nguri kabudayan satunggaling kabudaya ingkang agung Prabu ya kalestraken wujuding panggih ya teman-teman ten Roro Ayu Dinda Febrianti marang Mas Bagus Ahmad Robiki tanggaping sasmita sigra mijil sang binayah ya sang rinengga Pinanganten Putri Roro Ayu Dinda Febrianti mijil saking Palewanan, mijil saking Bale Busono yang sampun binabat sang cucu ing lampah sang penari ya sang putri Domas ingkang samenika kerasuk busana ing sang cucu ing lampah busana ning wujuding beksa ya tari karunsih wujuding Pinanganten Putri dasar kasunyatan ngrasu busana ning sang Narapati wading galebyar pating pancorot kadosa sunaran padam gurung ing sasana adi ing siang punika lona-lonan Pinanganten Putri ingkang menika kanungan Maja Putri panjenengan Bapak Sugeng Riyadi miwah Ibu Suparsih kang binabit ingkang tetpuri handayani ingkang beto sarat sarono daub Sri Penganten Sarimbit sarat sarono Roro Ayu Dinda Febrianti daub marang Mas Bagus Ahmad Robiki tinebu sing kalpataru dewa ndaru jaya ndaru ya sinebating kembar mayang ingkang samenika sampun katebus tabuh kaliwelas ndalu ing tata adinacara Roro yang dimiliki yang sinabati wujuding adicara tebus kembar mayang lona-lona ingkang sinabating
ingkang cinarito cinandrono pinanganten putri ro ayu dinda Febrianti ingkang rasuk busana ning pating galuk biar pating pancorot kalewesaken kan jurus kalewesaken kaprigelaken dening jurus jais jurus sumbaga ngagem kebaya bludru wenening jemeng sekar kantil trinunce melati kantil-kantil kadosa kantil miyang pinanganten kakung ya pinanganten putri ya pinanganten ing kakung sinebat kang sinarita sigra sang candraning pinanganten putri badhe tumujeng palemenanan tumujeng damparing kencana ingkang sampun kebali sajibat kasturi mangarit mangambaring pongas-pongas wewangen binabar wewangen kados ing Termansari kados ing Kaputren lona-lonan pinanganten putri kang pinabit panjenengan bobo lan ibu anggen menika panjenengan bobo Sugeng Riyadi ya ibu Suwarsi lenggah ing damparing kencana lenggah ing palemanan rinengga rawi sang pinanganten kagung anggen menika panjenengan Mas Bagus Ahmad Rofiki ya sang Binagus Ahmad Rofiki ingkang dados satmaja putra panjenengan bobo Abdul Munib ya ibu Sumarni sinaga kang cinarita lona-lonan pinanganten kagung sigra sang cucuk ing lampah cucuk ing pangombyong cucuk ing pangarah-arah ya sang cucuk ing lampah subo manggolo ya manggolo subo ya manggolo yudo ingkang samenika kaperagakan dening Mas Bagus Najib Basinanda sigra lumaksanani ngawiti lumpeng ya lampahing Sri Penganten kagung saya dalu saya dangu saya caket saya ngalelo saya cerak sireneng tejaning pinanganten putra nulinggih Mas Bagus Ahmad Rofiki ingkang sampun ngrasuk busana ning kasebating busana ning kanigara ya busana ning kasitrian kuluk kanigara wonten ingkang sakmenika sang Binagus sang satriya beda wujuding payung ya payung sangga ning bana sang-sang ing bana ingkang menika wonten sang Binagus ya sang satriya sinebat pager bagus sakwingkingipun pinanganten wonten sak pangombyong sabrayating rerombongan pinanganten kagung nggih pinanganten putra pamungkas ngatur Prabu Wibowo tegese ing kebak ing pangarah-arah sang subo ya manggolo yudo ya manggolo subo para rawuh para kakung sahana putri ingkang agunging kinurmatan dene sepuh aji sepuh ingkang pinundi pundi minulaning gesang dumadi kados ing sasana di siang punika wujuding dinata adinata panggih ya teman-teman ten ing trataking Kelapa Tiga Tanjung Karang Pusat Bandar Lampung kamandegani toto adicara adinata saking Sri Kandi Galeri Pringsewu kapimpin dening panjenengan Ibu Winarsih
cucuk ing lampah pinanganten putra sak pangombyo. Senajan pitekso tinasih katingal tasih mudhoh. Amung tanggung jawab pralambangipun sang pitekso kasebat saketo dewasa. Cucuk ing lampah sang binajib bagus yo Najib Basunanda dados sing pangarah-arah lampahe binanganten kageng tumuju ing sasana wadi. Sinegegang jenarito wonten gedang wonten pisang rajaning pisang rajaning gedang pasrahing pinanganten kuto ingkang sak menika kapasrahan panjenengan bapa bapa Mutalib badhe katampi dening panjenengan bapa Mulyono. Nanti dulu kita akan pasrah manten dulu. Wujuding gedang pasrahing gedang rajane pisang kasebat wujuding sanggan kapasraken dening panjenengan Ibu Suwarni katampi dening panjenengan Ibu Suwarsih ingkang dados pralambang prasrah sabrampaipun lulung semprol tumut ing tata adinata ingkang sampun kasiyagaken. Wujuding gedang wujudi pisang rajaning pisang rajaning gedang amung pralambang kadosa ing tata adinata ingkang ginastan kalajengaken ing adi nata wujuding pasrahing pinanganten putra. Monggo panjenengan bapa Mutalib ingkang sampun nyulihaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu 'ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa 'ala alihi washabbihi ajma'in. Amma ba'd.
nuwun kula nuwun. Mugi rahayu saha winantu saguning karaharjan kasariro wonten kula dalah panjenengan sedaya. Wonten ngarsanipun pepunden para kiai dalah santri ingkang ritendandu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi ingkang dados panuntun kiblat manembahing Gusti ing kula Budi Sabdo tamanipun para nakayaning praja satriya paraninakening praja ingkang rumeksa dumateng karaharjan praja ingkang patut sinebo Sinukarto para sujana sujananing budi ingkang sampun wenang hanampi wahyuning kasutapan ingkang sinebo ing pahormatan nun inggih broyot agung broyo wirawiyoto broyo witotam tomo poro purnakaro labet projo ingkang mahabek luhurning darmo panjenenganipun poro setia berjo srono madyo poro pilenggah kakung suwomono putri ingkang satuhu dahat kinormatan poro atmajaning sudarmo mudo tarono ingkang weki ing karyo ing tansah kulo trisnani mirungganipun panjenengan Bopo Sugeng Riyadi sekalian Ibu Suparsih minangka ingkang hamang kugati ingkang satu dahat kinormatan wilujeng pinanggihan wilujeng lelenggahan amit pasang palinat tabi ilo ilo dino sinabatno ing ilo duni tinebehnya tulak tumawahin tap towang mugi linepato saking siku dendaning Gusti Purboningrat minongko purwakaning atur sumongo kita tansah manungku pujo hastowo puji astuti wonten ngarsanipun Gusti ingkang amurga amurba amaseso awit sih wiloso miwah berkah ingkang sampun lumentah teng kula dalah panjenengan sedaya sehingga kita tansah saged pinanggihan kempal makempal manunggal kanthi pinayungan karaharjan saperlu netepi darmaning agesang wonten madyaning bebrayan agung sholawat soho salam mugi tansah lumintir lumintu dumateng titah linangkung ingkang dados panuntun lan patuladan kulo dalah panjenengan sedaya nun inggih junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam poro rawuh kakung sumawana putri ingkang kinormatan kalilokno kulo matur kanthi ngadeg wonten ngarso panjenengan sedaya saperlu gempil kamardikan kamak panjenengan ingkang ketemben wawan pangantikan po ingkang kapitedah pinongko tetalang basa cuping dengan bopo nipun bopo Abdul Munib sekalian Ibu Suwarni ingkang sepisan ngaturakan salam taklim soho salam taklim bikauli assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kaharajan kamulyan kawilujengan tansah kunjuk wonten ngarsanipun Bapak Sugeng Riyadi sekalian garwa dalah kodrah keluarga tuwin para rawuh ingkang angka kalih kula ugi tinanggenah hamasrahaken putra temanten kakung atmajanipun Bapak Abdul Munib sekalian Ibu Suwarni ingkang asesilih Nak Bagus Ahmad Rofiki ingkang jinantu kromo kalian Dinda Febrianti Pawestri Bapak Sugeng Riyadi sekalian Ibu ingkang pidalem wonten jalan antara
Kelurahan Kelapa Tiga, Kota Bandar Lampung. Kanthi raos suka semaning manah, sak menika kula pasrahaken sak wetahipun dumateng Sugeng Riyadi sekalian Ibu Suparsih. Kepareng katampi ing pangajab mugi karengkuha kadidene putra piyangga. Kejawi saking punika inggih awit kirange resepan lari punika ing samukawis. Inggih nyuwun sewu. Lari punika lari dusun ingkang tertentu kirang pengalaman. Tasik Cubluk ugi nobudi. Pramirsa pramila kersaha Bapak Sugeng Riyadi sekalian garwa. Paring pitedah-pitedah panyaruwe lan panyandu rikolonipun kirang leres. Ugi kersaha hanggula wentah kanthi estu. Kanthi boten hambedakaken ing antawis antawispun putra priyangga kalian putra mantu. Ingkang tundhonipun saged migunani anggenipun sami nindakaken darmaning agesang wonten madya bebrayan agung. Ugi nyuwun wewahing pangestu king para rawuh. Mugi anggenipun mbangun bala wisma temanten kekalih ing mangke tansah pinaringan berkah saking Allah Subhanahu wa taala. Saged dados keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah. Runtut adat kaken-kaken saha ninen-ninen. Ugi enggal pikantuk momongan oh putri ingkang soleh lan solehah ngabeti marang tiang sepah kekalih saged mikul dhuwur mendem jero labuh lapet dateng negari berbrayan agung. Kados dene kirang wicaksana bilih kalantur-lantur anggen kula matur pramila cekap semanten pamatur kula dene sak paripurnaning pahargyan ing mangke kula sak kula wangsa keparing badhe nyuwun pamit nyuwun wewahing pangestu mugi rahayu ingkang sami pepanding pepanggihan dumugi ing dalem nirbaya nirkara nir ing sambikala ing wusana hambok bilih wonten galap gang sule atur punapa dene kirang hanuju prana anggen kula nampi labet kula hanggalana kirange seserpan saha kirang pono dumateng wewetanging para winasih ing rih basa tuwin sastra pramila nyuwun lumunturing sih samudra pangaksama akhirul kalam barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a fil khair wallahu muwafiq ila aqwamit thoriq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nyuwun panjenengan Bapak Ibu Ipung Mustaqim ingkang sakmenika dados sulih sarira panjenengan Bapak Abdul Munib miwah Ibu Sumarni pasrah pinanganten putra anggen menika atmajanipun Bapak Abdul Munib miwah Ibu Sumarni Rekemas Ahmad Rafiki ingkang sakmenika sinaga kang cinarita pakemim pasrahing pinanganten katampi dening panjenengan Bapak Mulyono sumangga. Matur nuwun dumateng panjenipun Ki Dalang Kuncoro ingkang saking Gunung Sula ingkang sampun paring wedal dumateng kula kagem hanampi pasrah pinanganten kagung kula aturaken matur nuwun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Shadaqallahu al-'adzim. Kula nuwun dumateng panjenipun para pepundhen, para sepuh, para pinisepuh ingkang satudupana ing pamawas lebda ing pitutur kiblat ing panembah ingkang pantes kinundi saha kinabekten. Dumateng panjenipun para sarjana sujaning budi, para priyogung pangemban pangembating praja, para satriya satriya nagari ingkang minangka pandam pandoming, para kawula dasih ingkang pantes katuran sagunging pakurmatan. Dumateng kadang mitra werda muda ingkang tansah sinudarsana, srumambahipun dumateng panjenipun para tamu kakung miyah putri ingkang dahat kalinggo murdaning akrami. Langkung-langkung dumateng panjenipun Bapak Abdul Munib dalah Ibu Suwarni ingkang tansah kinurmatan. Ugi dalah dumateng panjenenganipun para pangombyong pangarak putra pinanganten kakung ingkang tansah kawula hormati. Boten kekilapan dumateng panjenipun pepundhen kula, ye panjenipun Bapak Haji Ali Imron, Bapak Iwang Gunawan, Bapak Agus Ponadi telah Bapak Agus, Bapak Taat Utomo, ugi panjenipun Bapak Slamet Minarto ingkang tansah kinabekten. Dumateng panjenipun Bapak Ipung Mustaqim ingkang piniji hang ngembani wus mangka duta seraya sulih sarira sanging panjenipun Bapak Abdul Munib ingkang tak pantes sinuba sagunging pakurmatan. Kanthi linambaran trap sila ing budi miwah ngaturaken sewu agenging pangaksama injih awit mradhapa keparingipun Bapak Sugeng Riyadi telah Ibu Suparsih, kula piniji minangka talanging basa kinen hanampi menggah wasing gati gatining sedya ingkang luhur saking panjenipun Bapak Abdul Munib ingkang lumantar panjenipun Bapak Ipung Mustaqim. Kandi purwakan ngatur ngaturaken pambagya sugeng rawuh saha ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dene lampah panjenengan sekalian wiwit saking griya dalem ngantos dumugi ing dalem pawiyahan mriki sampun kasembadaning karya kanthi wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa satemah saged banglarapaken putra pinanganten kakung pun Bagus Ahmad Rafiki kanthi nirbaya nirwikara boten wonten pringgo bayaning marga sanget katampi kanthi suka bingai manah atur salam taklim saking panjenipun Bapak Abdul Munib ingkang lumantar panjenipun Bapak Ipung Mustaqim. Katampi kanthi suka bingai manah ing sak mangke badhe kula aturaken wonten ngarsanipun Bapak Sugeng Riyadi, ugi salam taklim pun kula ikraraken kanthi waosan Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi kanthi donga pangestunipun sageta Bapak Sugeng Riyadi anggenipun mengku karya han netepping darmaning sepuh hang rakit Sekar Cempaka Mulya Hamiwa Putra Mahargya Siwi tetepo winengku ing suka basuki.
Ing salanggipun samangke menawi sampun dumugi titi wanci tumapake gati pramila putra pinanganten kakung badhe kapanggihaken anut satatane adat widi widono ingkang sampun sinengker wonten ing tlatah Klopo Tiga mriki. So badhe kabiwada saking keluarga ageng Bapak Sugeng Riyadi sak gugupan. Dumateng panjenipun Bapa Ipung Mustaqim tentunipun ing wedal injang punika. Putra pinanganten kakung resmi kula tampi lan sak manginipun badhe kabiwada lan ugi badhe kapanggihaken kalian Roro Ayu Dinda Febrianti kenyosiwinipun Bapa Sugeng Riyadi dalah Ibu Suparsi tentunipun ing wedal injang punika ugi dumateng panjenipun Bapa Ipung Mustaqim dalah pangarakan putra pinanganten kagung kala wau wonten ing ngajeng sampun dipun aturaken dening panjenipun Bapa Ipung Mustaqim bilih sak sampunipun paripurnaning bayuan samangke panjenipun Bapa Ipung Mustaqim dalah pangarakan putra pinanganten kagung badhe nyuwun pamit medal pasian wangsul wonten dalipun suang-suang pramila ing mriki kula ingkang minangka talange atur saking panjenipun Bapa Sugeng Riyadi amung saged ngaturaken sugeng kondur mugi-mugi lampah panjenengan sedaya wiwit saking dalem pawiyan mriki ngantos dumugi dalem suang-suang taun cah pikantuk rahayu wilujeng mboten wonten alangan satunggal punapa ing salajengipun samangke menawi putra pinanganten sarimbit sampun kapanggihaken panjenengan sekalian kula aturi pinarak lenggah kanthi mardu mardikane penggalih ngantos dumugi ing paripurnaning pawiyan saperlu hangestreni tuwin paring berkah pangestun dumateng putra pinanganten sarimbit mugi-mugi anggenipun badhe lelumban wonten ing madyaning bebrayan agung mugi tansah guyub rukun atut runtut ayem tentrem rahayu ingkang tinuju bagya mulya ingkang sinedya miwah tansah gagah ingkang dinangkah mugi dadoso kulawarga ingkang sakinah mawadah warohmah amin. Dumateng panjenengan Bapak Ibu dalah pangarepaning putra pinanganten kagung ingkang tansah kinurmatan ing salajengipun nambah bilih anggen kula hanampi rawing panjenengan ugi wonten kuciwaning bujuk rami kula tansah nyuwun gunging samudra pangasami semanten ugi kaula ingkang minangka talangi ngatur hamba bilih anggen kaula matur wonten tutur ingkang kalantur-antur wonten kiranging subasita ingkang singlar ing reh tata krama kula tansah nyuwun gunging pangapunten kula cekapin bi taufik wal hidayah wa ridha wa inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuhan panjenengan Bapa Mulyono ingkang sampun masrahaken nggih pelan-pelan mawon. Ingkang sakmenika nampi pasrahaken anggen menika sarembo pinanganten putra ingkang sesulih panjenengan Bapa Ipung Mustaqim. Hadirin kang dihormati, sehubungan dengan waktu mohon maaf jika tadi dalam pasrah dan pinanganten karena memakai pakem mungkin sedikit panjang, tetapi mengingat prokes ataupun apa yang sudah kita jaga bersama-sama supaya Omikron COVID-19 ini juga tidak berada di tengah-tengah kita, kami sarankan untuk tetap menjaga kesehatan dan kembali kami akan lanjutkan prosesi adat pangga ataupun teman-teman. Bina sebuah jisubi ngedating kinurmatan ingkang ngagungi minulio poro rawuh kakung sawono putra ingkang sampun sameneika nguri-nguri kebudayaan ingkang agi lubung ameneika wujud pangga ya teman-teman dan atmojo putra noninggih Mas Bagus Ahmad Rofiki dening Toro Ayu Dinda Febrianti. Wujuding kalpataru dewan daru yo joyo daru
ingkang sampun tenebus ing tata adicara tebus kembar mayang tabuh kali welas dalu kalpataru dewandaru jaya indaru ya kembar mayang badhe kasatru ditempuke apa ya didekatkan ditempelkan tiga kali terus ditukar satu dua tiga. Kami mohon tepuk tangannya dulu hadirin kami hormati karena pagar ayu pagar bagus kalau tidak dicampur bahasa Indonesia orang mudang wujud tinggal bataru dewan daru joyon daru ingkang sampun tinebusing tata dinoto tabuh kali welas daru anggi menika kabeto sang putri domas sang binagus yo pagar bagus duduk tukar ingkal bataru dewan daru ing wadah kedagaring kencono lem sinaleman sang putri domas ya sang pagerayu dening pratanda wujuding syarat saron daub pinanganten sarimbit ingkang sampun tinebus ki saraya jati ya jati saraya sampun paripurna kalajengaken ing tata dicara lajengipun anggen menika wujuding adicara ing widi widana para pinesebah disebuh ingkang luwih-luwih mangertos ing tata adinata ya wujuding panggih ya temu-temanten sang binagus atmaja putra Abdul mirip dengan ibu sumane anggen menika ingkang asma Mas Bagus Ahmad Rohiki badhe nglumangsanani ngawiti tata adinata ya panggih temu-temanten kawiwitan wujuding adicara hambalang gantal ya balangan sirih maju nggih maju silakan dilemparkan iso jowo ora mas mbak saged mboten saged nggih wujuding hambalang gantal wonten sirih ingkang sampun kaiket wenanging tiang pedak ya wenang lawih ingkang winastan gondang kasih wujuding hambalang gantal katindakaken binanganten kagung ingkang winastan gondang tutur mugi mugi kadosa binanganten kekalih ing nerja padha ingkang sampun tiniti sing sang Bathara Kumajaya miwah kumratih pelan-pelan mawon bari puna hambaleng gantale balengan sirih wujuding ngabekten istri marang suami wujuding garwa sang putri marang badhe nindakaken ing tata ning adicara luwih-luwih sang suami ingkang sampun wangsul ing makaryan wujud ngabekten sesembahan sang istri marang sang suami kakinya ke depan cukup di bahunya dua-duanya mas sampun ditahan ini saja enak nganggo bahasa Indonesia nek wis ngene nggih ngaten nggih Bapak Mulyana ben do mudeng campur-campur ae wis teh sampun cekap nih sudah cukup yang saya tanya yang sirigo kendogo kencono bokoreng kencono pelan-pelan jempolnya mawon nanti bantu dijak pecahing antigo biak bir kita mas injek nah kenai injek nah ngono tepuk tangan dari kamar mati biar tidak terlalu tegang anak zaman sekarang era di Indonesia ini murah mudeng wujuding antigo orang mengpecah antigo ya pecah ngendok amung pecah naresi penganten putra ya pinanganten putri nganci alaming bebrayan nganci yuswengkang duoso sageto
bangun Bali Wisma ya Balukromo, insya Allah sakinah mawadah warohmah. Ujian ya basuh suku, ya basuh kaki, katindakan pinanganten putri marang Atmojo putra hangge menika Mas Bagus Ahmad Rafiki amung pralambang bekti istri marang suami kabasuh kaki luih-luih suami ingkang sampun mangsul ing makaryan pados rejeken dibersihkan. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, kami mohon tetap pada prokes 19 untuk berjaga jarak, tetap memakai masker. Paripurna midhaeng antigaya basuh kaki basuh suku. Kalajengaken ing tata dinata lajengipun anggen menika kataling sang pinanganten putri marang sang suami. Dening tumujing damparing kencana saderengipun ngubengi nitiki ngapali pinanganten kagung dimatke mbake masih dimatke ora mung ngubengi dimatke itu dilihat benar-benar dilihat. Ini sebenarnya biasanya saudara kita yang berasal dari Jawa Timur prosesi ngubengi atau ngapali. Sampun cekap menarik mengambaring pongas-pongas ing tumuju dampar kencana satunggaling tata dinata rerutatan ing rerebeng ikang temu panggih ya teman-teman dan wujuding jejar ingkang sinebat sindur ya sindurat ing sak menika wujuding jarit penining abrit katepi wenaning pedhak kalukar ing bahu katindakan panjenengan Bapa Sugeng Riyadi. Ini sebuah jisipi yang ngagungin kinurmatan monggo dening tratahing Kelapa Tiga Tanjung Karang Pusat Bandar Lampung peparing berkah daub pinanganten sarimbit hingga menikororo Ayu Dinda Febrianti marang Mas Bagus Ahmad Rafiki ketinggal wujuding sinduran jari ingkang sampun kasengkuyeng marang ibu wujuding sindur anggone kepanjenengan Ibu Suparsih tumujeng dampar kencana lenggah ing dampar kencana ingkang sak menika sampun kebah kebak wangi bongas-bonges lisah jibat kasturi mangarik mangambar wewangen kadoso ing kabudren ya kadoso ing taman sari wujuding sinduran ingkang sampun paripurna kalajengaken wujuding pangkon ya timbangan aturipun panjenengan Ibu Suparsih marang panjenengan Bapa abot endi anak lanang lan wadon bae padha abote gene ora kudu dibedakke amarga iki tandha kekalih. Hadirin kabar mati ini menjadi simbol timbangan ini kenapa sama beratnya
Ini karena dalam kepercayaan kita orang Jawa, kecapaian kami orang Jawa, tidak ada lagi pembedaan. Walaupun ada anak mantu, anak pribadi, tetapi saya tanggung jawab dan bimbingan sama-sama menjadi tanggung jawab juga orang tua ataupun kedua keluarga besar. Prosesi selanjutnya ini disebut juga tancepan atau winisuda, di winisuda. Dan dalam hal ini pinanganten sarimbit kalenggah akan ing dampar kencono kaweni sudo dadi rojo sedino dadi ratu sehari sesanti joyo joyo wijayanti. Monggo lenggah. Ing batas sing Kanjeng Rama ngucap donga nyukani berkah marang pinanganten sarimbit kawene sudo pinanganten sarimbit dados narendra dadi raja sedina dadi ratu sehari ingkang sampunika sampun paripurna kalajenganaken ing tata dina daya dicara anggene wujuding adicara mertuwi besan jemput besan lam sinalaman panjenengan bobo anggih menika bobo Sugeng Riyadi lan bobo Abdul Munib panjenengan ibu Suparsih soho panjenengan ibu Suwarni mertuwi besan dihantarkan di tempat kursinya dilenggahkan sampun kembali sampun boleh duduk kembali mengingat waktu dan tempat nyuwun ngapunten para penyebajis bengkang luh mangertos tata dinoto bukan berarti mempersingkat tetapi mengingat tempat dan waktu kalau kita jangkepi dilengkapi ini paling tidak 2 jam baru selesai tetapi seluruh rangkaian ini tidak ada yang kita hilangkan hanya secara narasi atau condro kita persingkat. Jenenge Kang Jenerito, anmo jeneng kekalengkang sampun lenggaing dampar ngencono, dados narendro, dados rojo sedino, dadi ratu sehari, jengkeng mbak, jongkok nje. Kalau jengakan yang tata dinaca, anggemeni wujuding adi coro pasrahing gunakaya ya kacar kucur. Kami mohon nanti untuk Putri Domas yang membawa segala syarat kalau mendekati atau naik ke pelaminan untuk dapat jongkok atau jengkeng nggih. Wujuding kacar kucur. Wonten kekacangan ingkang sampun kacar wos wenaning kuning. Katambo harto ya duit jering ingkang sak menika sampun dados pralambang mugi mugi padoso rejeki ning pinanganten putra maring pinanganten putri boten wonten ingkang kajajar kadoso kacar kucur kacang kawak dele kawak wong liya dadiya sanak kacang kawak dele kawak wong liya dadiya sedulur mugi mugi sumulur rejekine pinanganten sarimbit. Kami sarankan untuk tidak boleh tercecer mas dan mbaknya dalam penuangan. Ini menjadi simbol Bapak Ibu supaya mereka berdua dalam mengelola keuangan keluarga itu pandai mengelola keuangan atau berhemat, tidak mempunyai watak boros atau kespamborosan. Sinaso mengatakan kedaipun mawi etang lan itung sampai selesai dituangkan berlahan-lahan. Wujuding kacar kucur ingkang sampun kasuntak wujuding kekacangan kacar wenos ing kuning kacaur arto cring
diiket mbaknya, diiket. Tanggap Besang Smito ingkang dados juru sembuhku kasulih marang sang satrio iyo satrio mudo sang putri domas iyo sang pinari sang penari beksan karunsih ingkang samenika dados pangarah-arah ing tata dinata siang punika diserahkan pasraing Gunakaya kacar kucur katampi dening panjenengan Ibu Suparsih. Nggih. Sampun. Dia segera saja untuk lenggah kembali di pelaminan ataupun di kursi. Sampun, masih dilajengaken dahar kalimah, dahar wal. Silakan duduk dulu kembali. Monggo, sampun ngabektene mengkeh keren-keren mawon. Mohon, tanggapi sasmito ingkang dados pangarah-arahing sang putri domas beto wujuding daharipun. Pelan-pelan sekulingan sampun kinebel-kebel sekul ingkang sampun kacaur lauhipun dening kabuto ingkang kang sinebat sang putri domas dados ladene entoto adinoto anggih menika wujuding dahar kalimah ya dahar walimah kembul bujana angga wina. Nggih, ada sendoknya enggak? Nggih. Simbol mawon Mbak dan Masnya ya. Dulangan nggih, sareng-sareng dedulangan. Simbol mawon mengingat waktu seperti yang kami ketahui Bapak Ibu kalau tidak salah dalam prosesi ini kenapa ada sesuapan ataupun makan bersama karena tepat jam 12 malam pada prosesi tebus kembar mayang kemarin mereka berdua akan melaksanakan puasa dan pada saat ini mereka sedang berbuka puasa. Oleh karena itu biasanya tumpengnya kalau mau dilengkapin ada 4 ataupun 7. Ada tumpeng selamatan rasulan, ada robiongan, ada banyak bawa ibu seperti juga wujuding tubuhan ataupun gapuro adat ingkang sak menika wonten godhong apa-apa ringin kak lajengipun tebuireng kalian gedang rojo ini menjadi perlambang Bapak Ibu ataupun menjadi tolak sariro tolak bala lan harapan dedungo seluruh prosesi adat sampai dengan segala macam syarat sarana dalam kepercayaan kami orang Jawa ini adalah seluruh juga harapan dan doa semoga mereka berdua dapat juga menjadi teladan kanan kiri tetangga saudara dan lain-lain kenapa harus ada kembar mayang kenapa harus ada tubuhan ini menjadi lambang kalau dulu-dulu mungkin ketika dalam adat Jawa dalam Mangkugati tentunya akan dilengkapi seluruh sesaji ataupun sesajen. Paribuna wujuding adicara
dahar kalimah dahar walimah kembul bujono onggowino wujuding adicara ingkang dados pamungkasin panggih ya temu temanten wujuding ngabekten amarga ngabekten atmojo nuninggih Rara Ayu Dinda Febrianti nuninggih Mas Bagus Ahmad Rafiki kepada pinanganten berdua walaupun kemarin ataupun tadi kemarin malam dalam prosesi ataupun ijab kabul sudah dilalui prosesi sungkeman ataupun ngabekten dalam adicara panggih atau teman-teman ini tidak juga boleh dihilangkan, ini menjadi syarat ataupun mutlaknya syarat sarono ngabekten dan berkah. Dan kepada ananda berdua tidak hanya melaksanakan uri-uriti kabudayan saja tetapi di dalam hati benar-benar mintalah doa restu, mintalah maaf segala hilap dosa kalian terlebih kepada ibunda yang sudah mengandung 9 bulan 10 hari lamanya tentunya melahirkan bertaruh nyawa toh pati toh baten artinya benar-benar mempertaruhkan nyawa dalam melahirkan dan kalian dididik dibesarkan saat ini kalian dewasa sama-sama sudah menjadi pasangan suami istri seperti ayah dan ibunda dan ada pun sedikit nasihat ataupun ular-ular yang pada saat ini bisa kami wakilkan yaitu adalah nasihat dari panjenengan Bapak Sugeng Riyadi. Adapun nasihat ini ditujukan dari Bapak ataupun Ayahanda kepada Ananda Putri tercinta. Saka dipun reprent kabunda saking reprent Dandang Gula. Pamelingku marang siro marang anakku Dinda Febrianti elengana ditutur Mas Bagus Ahmad Rafiki pilihan yo tresno nono lahir batin sruning kalbu bebrayan wong akrami tresno asih sruning ati mengatakan para rawuh para bini sepaji sepuh rumatang perang rawuh para kakung sauno putri ingkang agung ing kinurmatan sagedipun rerepen dadang kelangan dados nasihat panjenengan Bapak Sugeng Riyadi marang Rara Ayu Dinda Febrianti dan pesan kita bersama kepada ananda berdua yang saat ini menjadi raja dan ratu sehari benar-benar dalam hati yang paling dalam walaupun tidak tersirat mintalah doa mintalah berkah leburlah dosa ananda berdua yang tidak terucap dan wajib kepada ibunda dan ayahanda walaupun tidak tersirat ataupun terucap wajib meleburkan dosa ananda berdua wajib memberikan doa berkah restu kepada ananda berdua semoga ananda berdua dapat juga meneruskan sejarah keluarga syaket membangun Bali Wisma ingkang insyaallah sakinah mawadah warohmah amin. Sampun cekap Bapak Ibu. Hadirin kami hormati,
Berakhir sudah prosesi panggih ataupun teman-teman ten pada perlatan kali ini, keluarga besar dari Bapak Sugeng Riyadi dan Ibu Suparsih beramalkan di Kelapa Tiga Tanjung Karang Pusat Bandar Lampung. Dan dalam prosesi adat ini mungkin kami dalam mengarahkan, kami dalam bertutur kata, terdapat banyak kekeliruan di sana sini. Mewakili Sri Kandi Galeri Pringsewu Marsudi Budaya Gunung Sulah, kepada para bina sepuh, aji sepuh, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dan sebelum kita sudahi, kita akan juga perlihatkan rangkaian ataupun aset Nusantara budaya Jawi, budaya Jawa, salah satu wujud tari, di mana tari ini juga biasanya hanya diperlihatkan atau ditampilkan dalam prosesi pernikahan adat Jawa. Sama-sama nanti akan kita saksikan wujud tari Karungsih, di mana tari ini juga mengadaptasi dari rangkaian prosesi pernikahan adat Jawa. Ini menjadi salah satu juga adaptasinya para juru pais ataupun juru sumboko dalam adat Jawa.